Ibu tetap ingatasi wajah dan apa akan melihat apa semua wajah.
tamilulan min perubahan makna sendiri makna ini bu man asyrofat asyrof jauh man asyrofat mantai sabanem masyrofat ibu mencorong bu bidaya tubuh kita ini mandi rujuk lan bagi ila wa ma'ala Allah ta'ala wal iltijak dan mungsi ilaihi bari Allah asyrofat mau mencorong menihaya tubuh bukaan kebiman berusulil usli lawan hasilnya untuk ilai ibarat Allah petakumu mengono apa hari ia berilah man hasrafatun al-habidayatun ibaratan umroh itu dari kampungan kalne muatukan tanah kecok ini di makna mah mereka artinya jauh kobla kan tetap tinggal satu ini ibarat Bapak utawi wa makun lalu awalan awalan utai barang guna kamu sabab musim lima awalan yang dalam kawitani awalan terutama awalan awalan berperjalan dan muhabbet insya Allah beri muhabbet tapi lebar tapi ini tadi ini lah penggalian dunia kadang-kadang orang tetap kalau kita bahannya istisah dibikin istisah dan ini cukup duit ini ngora sampai ke panen kena penyakit banyak keserangan itu apa ya pokok kan apa ya macam-macam ini gue kacang lagi jadi ngurus ke apa pokok itu bisa dibayangin mau panen aku ini esel jembang ya sama hukum yang nandur ke pencinan nandesan contoh nandur ibadah nandesannya apa itu sangat menentukan akhirnya usul nang Allah tangga
iku jenenge hijab. Wes nek iku disingkap karo Allah hijabmu kowe bakal roh apa-apa ngono. Iki jenenge kasfun sore. Kapan wong dihijab iku ba'da tahdzibin sahih sause bersihno batinmu sangka akhlak sing awon ngganteni batinmu dengan akhlak sing sae. Ganteni sifatmu sing elek diganteni akhlak sing apik. Ganteni akhlak sing elek terus ngisi karo akhlak sing apik niku istilah tasawuf dipun mustani takhliyah wa tahliyah. Pertama takhliyah nganggo kok takhliyah nyepekno batinmu sanga sifat mboten tepak. Ono dendam, ono ghadab, wis ono tamak. Niku sifat nang batin. Ono hubbud dunya, ono hubbul jah, ono hubbul mal, ono hubbur riyasa, ono hub-hub yang lain. Yang semua ini hanya menutup dirimu, batinmu, peningal batinmu sanga ngersane Allah. Menutup rasa batinmu nang ngersane Allah. Iku hijab. Nek wis iku tahdzibmu ilangi, isi karo akhlak sing sae jenenge tahliyah. Menghias. Menghias nganggoni sing asale ghadzab malah dadi penyepura. Es sing asale khubbu dunya malah wirai, ya wonten niku malah wirai. Sing asale syarah senengane mangan terus ditinggal saithik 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 terus mangan sak butuhe sak cukupe. Iku tahliyah. Nek wis tahliyah wa tahliyah iki sampean mbok terusno wae iku dadinane kok dadi taksyif utawa kasfun sore, pambuka sing batin. Nes batinmu dibuka ambek Allah, we bakal ruh rasane nikmati ibadah nangersane Allah. We bakal ruh manis sing ibadah nangersane Allah. Nes manis ibadahmu, ibadah ora dadi beban kanggo kowe, tapi justru ibadahmu dadi gandrungane ati, mergo kowe iso cedak karunda okemu, cedak karundaramu dengan segala takzim kepada Allah. Iku bidayah wadah bidayah wanihaya. Itu perjalanan urip. Nek uang lungo mulai koma sampai ke papan panggonan sing dituju, iku nihaya ya kono kuwi. Aku no tuban seret. Bidayahku kok pekuon. Aku nihayahku no tuban. Lah kowe iki urip nyembah nang Allah bidayamu nduk endi? Bidayamu iku ya kowe iso nutuk sambung karo Allah iku bidayah. Dene kowe kok ngibadah ora sampe sambung, berarti ana pembegal di situ. Pembegal, macam-macam pembegal iku. Karek ndelok tingkatane tiyangipun. Ten nggih, niki ilmu jero. Ya, iku ilmu. Ilmu jeru, ya senajan jerundah iku ngelmu. Ilmu iku senajan jeru, ijek mungkin iso dipahami. Paham tok mboten nglakoni, nglakoni keri-keri wae. Pertama paham sik. Kowe ujug-ujug ben nglakoni terus gak paham dhewe, mesti mbok lakoni apa ora paham. Ya kudu paham sik. Terus baru dipraktekno. Nyentuh nok batin, hati lakoni. Nalika wong nyembah nang Allah, ibadah nang Allah, bentuk ibadah maca Quran. Piye lehmu takzim nang Allah ya Quran? Oleh maca Quran setenanan takzim nang Allah. Awe maca Quran niku apa takut cepet-cepetan nang gage-gage katam, mergo kuwi tahtim di jam wektune 8 jam kudu katam. Tah kowe penuh takzim, megang Qur'ane wae kaya megang kalame Allah. Penuh takzim, iki dawuhe Allah, tukumpul. Iki kitabe Allah.
tak waca mulai awal. Oleh ku demek wae penuh takzim, aku kudu wudu sik. Nek wis wudu Quran dengan penuh khidmat dan takzim dibuka. Mari dibuka, buka saya dengan penuh takzim kepada Allah. Baca dari awal. Nek baca dari awal, kowe maca surat ke pangeran. Nyurati kowe. Nek nyurati kowe, kowe kudu paham isine surat. Aja mung anggere mbok waca wae. Kowe kudu paham isine surat. Dewi Allah sing nang jero Al-Qur'an iku surat sing kanggo kowe mbok pahami. Nek mbok pahami satu per satu, gak perlu cepet-cepetan. Mula butuh tartil. Takzim ning kono. Iku wae olehmu madhep ngeblat. Upamane yo, takzim iki akeh kok. Takzim di antara sikilmu ora mbok delojorno nang ngisore Qur'an. Wong maca Qur'an kok mbok cengkiwing. Kayak Quran wae. Lah kowe takzimmu nanti, apa meneh kowe ora wudu. Jare ra apa-apa nyekel Quran ra wudu ora apa. Mergo ana la ya masu ilal mutahharun. Mengatakan tuher iku gak iso demek Quran ngejo wong sing suci-suci. Wong suci ngono ya wong sing wis Islamku kabeh anggere duwe iman ya suci. Berarti sing mau oleh demek Quran mung kafir wong Islam tok, wong kafir gak oleh. Lah krono kowe wis Islam demek ora usah wudu. Penak. Kowe ngaji nundi ngono kowe. Kowe kok roh mutahharun kowe kok sing suci mergo mukmin. Lah wong mukmin sing hadas iku tuhur to gak? Tuhur sing ning kono wong Islam diarani tahir, suci. Ku suci batine ae. Suci batiniae, berarti batinmu nek wis suci, iman wis suci, krono wis suci, iman menyucikan batinmu dari najisnya kekufuran. Ya oleh, kowe ora usah demek Quran kuwi, maca Quran ora apa-apa, perkara wis suci batin. Nek kowe iki demek, sing demek iku ora batin kok. Sing demek iku tangan, tok kormu lho sing demek kuwi. Celandaan. Demek Quran dikipatno bareng. Nah sing demek ku tokormu kuwi, berarti sing dimaksud tuhure itu tuhure awakmu kuwi ora kok batin. Nah tuhure awak loro ning hadas cilik hadas gedhe mulo wudu kok dul. La ya masu ilal mutahharun. La ya masu ora gepok ing Quran sapa ilal mutahharun. Angge wong sing disucek-sucekno kabeh. Insa iki ana kok idah laya masiral mutahharun ana dawuh laya masiral mutahharun. Dawuh iku percuma nek ora kene mbok lakoni. Ora ana paedah dawuh nek kan mustahil mbok lakukan. Nek ana dawuh berarti mungkin mbok lakukan. Nek sing nyentuh Quran batinmu mbok sentuh nang Al-Qur'an ngene. Terus gak oleh nganggo ngono deh, aja ngono to. Saiki umpamane ning awang-awang ngono ora ning wong miber tekan ngono. Terus mbok wae plang, tidak boleh ngising di awang-awang. Kowe diarani wong bento wae. Ngomong kok nggih pengumuman kok sesuatu yang enggak yang mustahil dilakukan. Iku ora usah mbok pengumuman rane wong rono. Ning layam masuk ilal mutahhar iki potensi memang dia dipegang oleh orang-orang yang tidak suci. Potensi yang memegang tidak enak suci itu berarti ya jasad material ini yang dimaksudkan. Berarti we wudu ya dosa aja mek Quran. Iku takzim nang kersane Quran. Saiki takzim nang Quran iku sampean tak jak bahas maneh. Ana Quran ceblokno tetongan. Terus we gak sempat wudu. Gak sempat wudu. Iku oleh to orang kowe nggawa Quran. Aku ora wudu ndah, aja kok. Kowe ora usah wudu nang budal cukup ngono wae. Kenapa? Kamu membiarkan Quran sementara mbok tinggal wudu. Waktu kamu membiarkan Quran kanggo wudu ini, potensi menghina Quran di situ kamu. Takzim mana kamu nggawa Quran perkara wudu?
dengan penyelamatan Quran dari najis. Ayo saiki. Ya takzim, takzim nggake dicukup. Tapi aja mbok pondong wae nang ditesekno nang kono lho. Lah, takzim itu sampai segitu ya. Iku jenenge ngegungno Quran, ngegungno Allah. Ibadahmu nganggo Quran, nganggo maca Quran dengan penuh keagungan ibadah dari awal. Kowe urung ngaleh-ngaleh maca ayat liya, nek ayat sing mbok waca kowe urung paham. Bulan baleni. Mula para sahabat wis maca Quran ora akeh-akehan. Nyenggol ayat kok dhek ora paham, baleni maneh. Ayat baleni maneh. Ayat baleni maneh. Sampai paham baru nerusno ayat itu. Lah kok ngono ya mergo kuwi maca surat kok Gusti. Alah. Kuwi disurati kok ora paham isine surat. Lah kula niki mboten saged to, kongkon maca ngono kuwi. Nek kon paham niki mboten saged, kula niki namung maca Quran ngoten mawon maknane kula yo mboten ngertos. Dadi nek kula ngibadah sing sakmono dhuwure kuwi aku nggih mboten mungkin kula yang pentuo. Apa nyantri yo. Kuwatir takzir aku. Umpamane kabare guru saiki iki galak. Yo takzim sekelas jenengan, Mbah. Gak kudu takzim kelas sing iku. Sing penting kuwi niat dengan wudu jenenge yo wis takzim. Kelase sampean. Ini men takzim. Terus eling-eling iki dawuhe Allah cah. Musnajan aku iki paham to gak paham iki dawuhe Allah. Ngergani dawuhe Allah. Santri-santri ngriki jaman bapak kula. Ana pas tahtim Quran, terus kono-kono wong rokok dibalang ambe bapak. Kok ulang nyingkrek men rokok, padahal wonge dhewe rokok. Wonge dhewe rokok. Wah, ngetel rokok. Nek ana wong maca Quran terus pinggire ana wong rokokan, wong nyingkrek lho. Nyingkrek. Kok gak ngerti iki Quran. Sembrono. Wah, nyingkrek. Padahal nek sebar tahtim ayo rokok-rokokan jung. Cukup kelobotan, cukup mbaku, terus dilinting bareng, ya rokok-rokokan. Iku takzim ya. Iku takzim. Pemana yang dilajar no sikil, wah ya, cautuk karo. Sebelak menjalin, Bapak. Tapi mau cukur anus, mari barman, baropo, bar. Kokoan, suwi katan sik resik, baru pakai mau cukur. Iku takzimul Quran. Iku takzimullah. Hadis padha wae ngegungno hadis. Imamuna Al-Malik bin Anas niku nek ditakoki hukum Syekhul Madinah. Niku nek ditakoki hukum. Hukum biasa, langsung dijawab. Langsung dijawab gak usah wudu, gak usah apa, langsung jawab. Tapi bareng kongkon ngriwayatno hadis, senajan hadis sitok. Niku Imam Malik bin Anas niku leren adus gede, adus koyo adus gede kebyur. Wanginan. Semane ngono kelambinan sing apik surbane. Pakaian keimamane kuwi, kebesarane kuwi dienggo. Wis wudu. Adus marono salat rong rakaat dengan penuh khidmat. Nek pun ngoten niku lungguh nok podiume piyambake sing biasa ngriwayatno hadis. Badhe lungguh dengan penuh wibawa. Piyambake dawuh rawaituha, aku ngriwayatno hadis ini dari ini, dari ini, dari ini. Misale An-Nafi. Nafi an Abdullah bin Umar. Abdullah Umar an Rasulillah wa huwa yaqul hakadha hakadha wa kadha. Hadis sitok tapi prosesnya apa yang ngiriwano hadis sitok niku leren sholat, leren hadis gede, leren wudhu, pakaian kebesaran digawe, minyak wangi digawe, manu manggon dengan khidmatnya. Ini ubadeng ngiriwayat no setunggal hadis. Ikule ta'zim. Mulai ta'zim Imam Malik datang sunai Rasul, datang hadisi Rasul. Masya Allah.
saiki eneng to ora. Saiki ngene seketak kola Rasulullah, kola Rasulullah, kola Rasulullah. Tenan to ora. Niku la as-sakhul azanid niku Imam Malik. As-sakhul azanid sokhe-sokhe sanad. Niku nek hadis niku diriwayatno sangka Ibnu Umar saking Rasulillah. Rasulullah Abdullah bin Umar medun-medune nenggone Nafi', Nafi' medun nang Imam Malik, Malik Syafi'i, Syafi' Ahmad bin Hambal. Jadi wong nem iki diarani silsilah dzahabiyah. Silsilah hadis sing koyo emas kabeh hubungane. Zaman Imam Abdullah bin Umar, ga ono wong alim sing iso ngimbangi Abdullah bin Umar, sahabat. Niku duwe budak jenenge Anas, jenenge Nafi'. Niku budak asale dimerdekakno terus diulang sampai ngalim. Iku kealimane wektune kurune Nafi', gak ana wong alim iso njambak akhlak njambak napa keilmuane Nafi'. Niku duwe murid Malik, Malik bin Anas, Masya Allah. Alim-alime wong. Gubernur Madinah habis wan Malik ora wani drodokan ngejer kabeh ora wani. Niku Imam Malik. Mula nalika nyerahno Imam Syafi'i nunggone Imam Malik, gubernur Madinah ku drodokan. Gak wani ngadep Imam Malik. Saking wibawane, saking macem-macem. Iku edene Imam Malik urip nang Madinah. Niku mboten nate nguyuh ngising nok bumi Madinah. Mboten nate ngising bung nomena. Nek ape ngising penguyuh metu sak jabane kutha Madinah. Imam Malik. Nek dateng masjid mriku kutha Madinah, mboten nate sandalan Imam Malik. Kowe kok semuci men sikilem. Sing dipendhem nang Madinah iki sing disarekno Rasulullah. Kok wedi men sikilem nemplek bumi Madinah. Gayam ngono. Nang kowe kan wis nang Madinah ilang sandal kan tetep tuku neh. Jane wis ora usah tuku jane betah panase. Panas kicat-kicat ngono. Ola rahimul iku Imam Malik. Oleh ta'zim koyo ngono kuwi lho, Pak. Nang Rasulullah ta'zim. Koyo ngono Rasulullah. Terus bagaimana Imam Malik oleh ibadah nang Allah? Penuh ta'zim. Masya Allah, penuh ta'zim. Ini asyrokot bidayah itu ya tentu asyrokot ya. Jadi Imam Malik saya jadi kundang-kundangnya wong di madhab maliki itu ya Imam Malik. Ada wong panen gak akeh ya pokoknya yang ngawiti nandur. Ada bucah jadi alim, ini ya pokoknya kawit-awitane. Kawit-awitane mempengkel mengapal no apa lo tasriban apa terus saya suwe-suwe. Iya, ya asrokot bidaya tuh ya asrokot nihaya tuh. Awalnya wis bulat dan itu diistiqomai bulat itu. Hatta tamat sempurna kembulatane. Ya bulat nihaya tuh kah. Awitan kok bulat, duri-duri ya bulat, wong bulat itu susah. Du dari konek ke susu ya tambah bulat, wong udah wong bulat itu. Kualun-alun berarti sebuli. Wong udari bolah bulat itu ya wong udari di sebuli aro alun-alun. Di udari alun-alun. Jadi wong bulat itu kangelan, ya dinasehati berarti suwuk. Kanya no. Di suwuk nerang nek no tambah bulat ya. Ketok ya. Allah, wonten nggih. Jadi man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Eling-eling awitan. Qala rahimallahu taala dhuharu fi syahadati dhuahir. Se mastudi'a fi ghaibis sarair.
dhuharo fi syahadati dhuwahir. Ma utawi barang ustudi'a kang dititipno apa ma fi ghaibis sarair ing dalem samare jeroan batin. Ai fil qulub tegese ing dalem ati al ghaibah kang samar. Ai ghairil musyahadah kang ora ditingali bil absor kelawan peningal. Minal ma'arif saking ma'rifat wal anwalan nur al ilahiyah kang bangsa pangeran. Dhuharo iku pertelo apa ma fi syahadati dhuwahir ing dalem fi syahadati dhuwahir ing dalem ketinggalane. Dhuharo pertelo apa ma fi syahadati dhuwahir ing dalem penyaksiane kedhuhiran. Ai fi dhuwahir tegese ing dalem biro-biro dhuhir asyahidah kang hadsang kang teko il hadiroh tegese kang teko. Fama utai barang istaudahu kang nitipake ing masyaallah ta'ala fil qulub ing dalem pira-pira ati wisara'ir pira-pira jeroan minal ma'arif sangka ma'rifat wal anwar la buddha iku ra kena ora ayad haro ing dalem yen to dadi pertelo apa atharuhu apa labetema alal wajhi ngatasé wajah wal jawarih lan pira-pira gauto. Wa hadhi utawi iki ngalamat iku alamatun ngalamat yurafu kang dikinauri biak lan alamat apa halul mar'i tingkai awak murid asale kang ibadah lianna dhahir ke dhahir iku mir'atul batin dadi kanca ngilone batin fayastadillu man arada suhbata. Mau ngalap dalil sepaman wong aroda kang arepake mansukh batahu ing ngancani kono salik wal istima' lan kumpul bi iklan salik lian tafi'a supaya ngalap manfaat sepaman bi kelawan salik ngeten ana peparinge Allah wonten batin. Peparinge Allah dateng batin niku macem-macem. Ono nur, ono ma'rifah billah, wes ono tingkah-tingkah lintu, peparing-peparing ilahiyah sing wonten batin. Niku senajan mbok samarno kaya ngopo sing nang jero batin. Niku nek bener pertondo kuwi diparingi hidayah, diparingi nur tenan kali Allah, ma'rifat tenan kali Allah. Iku no wajah bakal ketok alamat-alamate. No wajah ketok, no ucapanmu ketok, no lakonmu ketok, no penampilan lahirmu ketok, no ucapanmu ketok, no gerak-gerimu ketok, gambarno nek jerumu kebak nur. Gambarno nek jerumu kebak makrifat billah. Ora kena disamarno. Wis jelas. Mergo napa dhahir niku dadi kaca pengilone batin. Batine kaya apa dhahire ketok. Atine bungah jebone ketok, wonge berseri-seri. Wis jabane kok ketip pengen nggo uang, wong tas susah. Tas susah. Adek terus dhewe napa jukan mek trecal-trecal mbok brabak. Mesthi berarti sentak sing wedok. Tentu wong gampang kok titenan ditakoki kok ngregeli. Oh cah iki musibah, kena musibah batin. Ana wong bungah lah dhuwit wajah iso mencorong kono pokok berseri-seri wajahmu per BLT ya ono. Lagi nak seneng jeruwin nur, nure Allah medun nang kowe, padang kabin jinglang atim, ga ono sumpek, ga ono apa, kamu tatap dengan tatapan yang bahagia, wajahmu penak, ngomong-ngomong ya penak, wong ikhlas sampe wong ga ikhlas, ngomongnya wewe gitu, ngomongnya wewe gitu, ngomong, cah kiapin jaring aku, ngomongnya wewe gitu.
Jadi ngomong ikhlas apa yang nengi? Aku butuh rene ngene iki ngene. Ikhlas. Yo ketok. Wong ngetrik ku ketok nari, ngetrik ketok. Yo. Wong wis ketok dibuktekno yo tenan, yo ngetrik tenan. Andane wong ngetrik ketok. Kipi sana aku diizini dengan beberapa alasan merematur sekiro aku diatur ngonos orang mungkin abah ngarang izini tapi ngetrik jangan ngetrik aku dua terus saat durungnya disetting dengan sedingan rupa ngotrik apa orang izini biaya aku ngalasannya kaya kuih tapi ya ditenono kasil gak ya Allah alam aku lak mau ngizini orang itu ngano kasil. Untung anu hasil salah wong ndek ngetrik kok. Hati-hati, keto. Cah keamanan, keamanan. Kuwi ndelok bocah. Cah nyolong mbek gak, sampe ndelok pandenge matane sawang. Wes celinguran mesti ya, pi ngomong ah. Terus takoki terus urut. Guri-guri ketemu omongan sing kontradiksi karo omongan pertama itu pasti. Pak Dono kowe carane ngono interogasi cah-cah. Lah kowe nek diwadul-wadulan wong noma, kowe mesti pethok. Mesti pethok kowe wong iki ngene wong iki. Tenan ta wong iki mok jaring, jaring izin wae. Insyaallah. Apa maneh kuwi nur sangga Allah, apa maneh kuwi makrifat nang Allah. Batukmu iki ketok mencorong. Dipoto iso padang dhewe padahal kuwi ireng. Ana wong ireng dijejerne wong kuning dipoto bathuke mencorong sing ireng. Ini gak wong tani ra mungkin. Mengkeleng-meleng. Padang lah, padang kowe. Ketok padang. Iku san mencoronge batin ku nang njaba ketok. Padang. Mastudi'a fi ghaibis sarair dhahara fi syahadatil zahir. Apa sing dititipna Allah taala nanggone batinmu? Iku bakal ketok jelas nanggone penampilan lahirmu. Kon niku nek pancen tukang bujuk, njero batinmu pancen tukang bujuk. Ketok wae celumikmu ketok. Kulo mboten semerabah. Ya ora mbok awasi, awasi lah. Ya raja teman-teman ya lirik tok ngono wae. Ruh, nek iki mbok delok, kowe ora bakal ketipu wae. Ono wong mukmin imane wis apike ngono, salate apike ngono. Lah kok iso ketipu? Kok selawe juta. Domongi ono HP lho, iso kebut. Akeh to ya saiki. Dilamputan. Di transfer ya zong kanopo kanopo dunia segini tahun segini jek nang ketipu lewat HP padahal wis gak ketok zahire lho ya kuwi ning pembicaraan kan wis ketok gini ya kok iso nang ketipu sing mbok angen-angen gak ikine mereh janjine kuwi sing mbok angen-angen padahal kuwi ditipu. Aku sering tinggoni wong wadul wong sing rata-rata ketipu online. Ketipu online. Nek ketipu tuku wae jek wajar lah. Mergo sing dikirimno gak sesuai contoh, wajar. Tapi bangsa kongkon ngirimno gak jelas dikirimi dhewe ya. Anu bisa transfer ke saya 5 juta. Nanti tak kembalikan 15 juta. Masa mungkin dong. Kowe kok pikir kowe ora mungkin. Ini Pak, pondok tuh mau dapat bantuan 15 juta. Tapi tolong ya 5 juta itu sampean kirim ke rekening ini. Mergo iku sing 5 juta wae kae. Dipujuk kowe. Nanti tolong dikirim dulu 5 juta dulu, yang 10 nanti di tak lihat ya kalau 5 juta sudah masuk nanti yang 10 juta, yang 15 juta tak kirim yang 10 juta tak kirim sampean. Sebetulnya itu
nanti 15 sama terima, aku talangan usik ya, weh, merono sing 5 tak kirim sampean, sampean sik badi 10 gelem diiming-iming nalar weh dipikir secara mungkin dia iso ngei 15 njaluk 5 njaluk disik ya nanti gak dikirim ya ngabelun weh. Ya anta majhul berembang majhul suma anta jahil. Ya kowe dibujuki bar dibujuki kowe bujuk kowe bento dhewe kok iso dibujuki. Selamat ke tarbiyatul ulum nas tak penggak. Enggak usah. Mboten Pak, badhe angsal anu 15 mengke. Ora. Nek ra percaya sampean cek sing arep dikirimi rekeninge sapa. Bareng dicek ra ning wong sing jenenge kuwi. Ya ora ning wong sing duwe rekening kuwi. Ngelono to dhek 5 juta. Lah kok iso mau janji 15 juta tak aku njuk dhek 5 juta, aku tak wae janji tok tapi 15 juta. Gak mau 15 aku 50 wae iso. Nek mau janji wae. Nah niki. Mestine ketok mestine nek kowe tanggap mestine ketok. Jadi iman supi ini wong kuwi ketok ngono lho. Njero batine cara wong nu ngarani wong iman supi. Akhlak batin niku. Wong saiki ngarani apa? Betitet ta wong ngarani betitet. Betitet iku akhlak sing elek, iku ben ketok njopo ketok. Qala rahimallahu taala nafa nabihi wa bi ulumi fid darain amin. Kulo niki nate diparani yayasan amalilah. Zaman kulo cek nom-nome cek ganteng-ganteng ini yo. Poarani karo amalilah. Dipuruki dengan diiming-imingi janji kupon adol kupon. Kupon nanti akan diijol neng kono sak kupon iku isine 20.000 nilaine 20.000 engko oleh 24 juta kupon sitok oleh 24 juta tukune kupon muk 20.000 iki nek kowe karep ndelok kupon 6 kupon 6 akeh kowe ya oleh akeh aku diparani aku mikir sing 24 juta itu duit geng pundi. Oh ini ku duit tinggalannya Pak Karno. Ini ku tinggalannya Pak Karno ini ku. Apa Bank Swiss? Oh mbah aku radunum. Lali ya bahasanya duit Pak Karno. Ini ku mboten saged cair nek duit ini ku nek mboten di cairno karo kupone rakyat rakyat kecil. Lo mikir 20.000 oleh 24 juta kok luman men wong iki kok luman men akhirnya saking lumane aku malah ra ngandel nek njen iya yo dekne kan yo iso to golek dhuwit sakmono wae kok kudu aku ngono mau 20.000 wae kok kudu aku mbek kudu jamaah gak bisa Pak kalau gak rakyat kecil gak bisa. Akhirnya yo, sing kena itu dadol sapi. Sapi ini bayo 5 juta di pororong puloh, kan? Iga soleh orang atus pirak mupon wi. Rong puloh pengin rong juta wae atus, petang juta rong atus, sing sak juta atus, seket ya. Istintenteni kumpulan ini ada meeting. Parane panitia ora teko, alasane uangnya enggak belum cair. Ngono ku yo ngandel lho. Kuampanya wong dikandani, wis adol sawah, Mas. Enggak ada nopo. Akhire barang wis ketipu kondo aku. Lah kaya piye jundul? Kula niki sampai diparani maklar ini, kongkon ngitung bangun aku entek pira, wapi dibangun dhek. Hasil amalilah wi.
ngelip temen ya. Bareng ngablun gak kena diarepno pondo oleh ngono. Ya niku piye lho? Durung cara saiki. Kowe sik yakin? Aku nek yakin 200%. Oh, yakin. Iku nek sik eneng persenan tambahan tak tambahi kok. Wis. Yakin. Dinteni ora butul sampai saiki. Ora mungkin makel wis ora mungkin. Dek 20 koin ora koin le, kupon. Diijolno sing ijalno ndeke. Sopo sing dijol yo gak roh. Lah bener kan yo mikirmu. Yo dikeki kupone kanggo bukti sok mbene iki. Kanggo ngeklaim sok mbene iki bukti. Lah ngono durung sak titik lho gopo kuwi. Sangokno cah TK ora gelem. Ya, blas, Pak. Lah alhamdulillah kula niki selamat. Selamat ora kepencut tau. Mergo wis gak mungkin. Gak mungkin wis gak mungkin. Ketok kok ora mungkin. Jadi kula ni sering diparani wong-wong sing ngoten niku. Gulkois. Ngedebuk gak umum. Oh, blekuk, blekuk gak umum. Istilah iku ngono-ngono kuwi. Oh, jual beli valuta asing. Do tanam saham wirang-wirang termasuk Maybit niku wonten sing tanam saham. Wah, aku diparani, aku mau rane saya tak tanam no. Jadi orang duwe saham barbaran ditipu tenan. Insyaallah hati-hati wong ditipu. Wong ditipu itu masuk wong orang madelum. Tapi kok iso tok madelum iku piye to kowe? Ya karena kowe ora tanggap madhuharo. Dhuharo fi syahadati dhuahir iku mesti ono. Ono slip ngomongan niku mesti ono. Nek iki rambut terus nombok titeni kecebak. Kola rahim apik yo ketok elek nggih ketok. Ana wong kok srengenan, mesti merengutan wae. Alise gathuk wae. Wis ketara wong mring-mring. Dadi wong sumeh ya apa? Yo jerone ya sumeh. Njabane iku sawangane ketok kok. Horor ngono disawange yo. Njerone yo kuburan. Aduh. Diteni yo diteni ben gak kejebak nang kesalahan. Syattan nabihi syattan baina man yastatilu bihi wallahu alam. Tengerku gak ana kan. Nomor berapa? Bisa. 200. Tanggung lo. Bismillahirrahmanirrahim. Wa muqaddimatu raja utawi perkara kang disi'i maring raja. Arbaun kono papat. Al-ula uti kang awal dikru sawabi kifadlih. Iku eling dateng disi'i ka utamaane tekan nugrahane Allah ilaika maring sira. Min ghairi qadamin saking tanpa usaha. Min ghairi qadamin saking tanpa amal. Au syafi'in utawa kang nyafaati. Saiki diwarai, saiki tak teko.
Kowe kok moro-moro ujug-ujug lahir nang donya. Sing ngawiti sapa? Sing jalukno sapa? Terus mari ngono lahir dadi wong sing mukmin. Iki pernahkah jasa-jasa yang mbok lakoni sadurunge hingga kowe terus digawe Gusti Allah mukmin. Terus kowe duwe rezeki rada sugih, rada duwe. Apa ana sebab sing mbok lakoni sadurunge kowe lahir sing dadekno kowe terus sugih? Utawa ya ana sing nulungi kowe ngusulno nang pangeran kowe iki ben sugih eneng ta ora? Ora, kowe lahir ya lahir, kowe wujud ya wujud, kowe dhewe sugih-sugih iku murni fadhole Allah. Fadhole Allah nek semedunku tanpa ana sebab sing disiki. Tanpa ana wong sing ngusulno. Wes iki pahami se fadhol iku ngono kuwi fadhol kuwi. Mana kowe terus umur dawa? Dewa umur dawa apa ana sing ngusulno? Ya ora. Apa ya ana sebab sing disiki mergo kowe ngene-ngene terus umur dawa. Sing olahraga kuwi malah kecekluk mati. Malah olahraga terus sesek napase terus malah cepet matine kok. Sing turu ana sur beduk malah dawa. Iku ora ana, iku mung fadhol nang ngersane Allah. Aja mbok watesi ngono. Weling to gak iki fadhol kondisi daripada sebab. Ora ana sebab. Ning wong dadekno kiai mbek pangeran, sebabe apa? Sebabe mondok. Nek mondok karuan ya. Apa ya nek mondok terus dadi kiai? Ya ora, pirang-pirang ya ora. Berarti ora dadi sebab kuwi. Nek dadi kiai iku perkara kudu mondok, berarti angger sing mondok dadi ya ning ora akeh sing ra dadi timbangane sing dadi yo. Berarti dadi kiai dadi ustad kuwi fadhol pangeran, ra ono sebab sing disiki, ra ono sing usulno. Fadhol. Lah fadhol-fadhol sing liyane iku yo ngono kuwi mlakune. Mula sing mbok arep-arep sapa sing duwe fadhol sing mbok arep-arep iku. Lah mula terjadi rojak arep-arep. Ben ana wong mati husnul khotimah. Sing gawe husnul khotimah sapa? Gusti Allah. Iki fadhol apa ana sebab sing disiki? Iya fadhol ora ana sebab sing disiki. Ustad juga jadi jaminan, kiai gak jadi jaminan, kaji gak jadi jaminan, kowe mati husnul khotimah. Ora dadi jaminan. Husnul khotimah iku murni awake Allah. Awake Allah. Ning dhewe potongan-potongan sak durunge nek model wong ngene iki insyaallah mendekati husnul khotimah. Nek wae mlunat ngene iki ya nyedhaki husnul khotimah. Mung ngono tok iku sama alamat, gak penentuan. Wes eling-eling fadhile Allah kondisi iki. Jadi nek wis yakin fadhole Allah disiki tanpa sebab tanpa ono sing usulno, kowe masih bisa arep-arep fadhole Allah. Arep-arep iku jenenge rojak. Pun paham ya? Wasani aute kabindu itu kerumah iku eling-eling barang wada. Kang janjeni sapa Allah ing mamin jazili sawabih. Sangka agunge ganjarane Allah wa azimi karamatih. Lan agunge mulyane Allah kamulyane Allah ala hasabi fadlih ing atase milang-milang kenugrahane Allah wa karomah lan kelomane Allah. Gusti Allah mono duwe sifat fadhol. Gusti Allah duwe anugrah. Gusti Allah mono duwe sifat mulyan, duwe kelomanan. Gusti Allah ku nek wis ngetokno kelomanane iku bakal janjeni apa-apa sing nganggo kowe. Gusti Allah ku nek arep ngetokno kanugrahane mesti wujud karo peparing sing diwehno kowe. Eling kuwi. Dadi peparing sing diwehno kuwi kapitane fadhol sik. Peparing sing diwehno ya karena kelomanan sik. Kowe eling-eling lumane Allah, eling-eling Gusti Allah punya fadhol kanugrahan, anugrah kapanpun bisa diberikan dan siapapun bisa mungkin diberi. Nek kowe eling-eling kuwi fadhol kuwi jenel teko gampang. Eling-eling njaluk nang Allah wong Gusti Allah uloman kok. Ya karena kelomanane kuwi, kuwi gampang njaluk, gampang arep-arep. Nek wonge wis medhit,
pahit, jekit, silite metu kecambahe. Sange medite, pitung singke. Singke wis medit tingkat nopi itu jek kalah kowe dhewe. Iku terus sing mbok arep-arep apa wong sing ngono kuwi? Mbok arep-arep apane wong Fadul gak duwe, Loman gak duwe. Terus mbok arep-arep apane? Ya mulo ora iso rojak ning ngono kuwi ora iso. Kowe arep-arep kok nggone wong. Lah kowe gak njaluk runune infakem, lha watu. Tutuk-tutuk aneh angel. Ora gopil blas lho. Iku kena apa kowe kok rojak nang Allah duwe harapan Allah? Mergo Gusti Allah sing Maha Anugrah. Allah Ta'ala Maha Loman, njaluk anugrah lomane nang Allah. Eling-eling kuwi. Nek anugrah Allah disi'i tanpa sebab. Tapi Allah Ta'ala juga ngekei. Gak mau disi'i dok, ngekei. Yo gampangan dikei, eling-eling. Wa anistihqaqaka lan stuhunu anastihqaqaka lan stuhunu oleh runga khaki iyahu ing iya fadhal bil fi'li. Kelawan penggawe, bil fi'li kelawan penggawe, kelawan nyoto. Idlau kana lamun ono pol fadliku ala hasabil fi'li penggawe lakana. Mengkoyek tine ono baikilah fadl. Kola rahimallahu ta'ala lakana mengkoyek tine ono baikilah fadl. Kala rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa annastih koko kalan sini olehi runga khaki yahu iyo sawab al-jazil ganjaran sing gedhe bil fi'li kelawan nganggo lakon we arep-arep ganjaran wa akhirat iku ora kok meneng-menengan iki nganggo lakon apa sing iso mbok arep-arep nang kowe meneng wae usume wong wiridan bengi kowe turu apa yang bisa kita harapkan dari tidur enggak ada. Nah kuwi minimal terus tangi terus wiridan. Ganjaran ku teko mergo mbok penggawean amalem wis mbok lakoni. Dadi ana wong rojak kok kang lakoni piye-piye. Iku rojak bento kuwi. Wis. Ana rojak kuwi arep-arep wis bate wong tangi nduwe arep-arep panen. Kuwi mergo tandur. Belas ora nandur berpangku tangan tegale timen rumbuk si arep-arep. Semua panen aku ya panen. Iku bocah bento we. Rojak kok ora jelas. Qala rahimallahu taala. Idlau kana lamun to ana apa iki lah kunu sawab ala hasabil fi'li ngatasi. Milang-milang penggawe lakana. Mengkoyek tina po sawab iku akola sayin siti ing suji uji wa asukoro amrin lan si remeng perkoro. Saya senak iki nek ganjaran iku perkoro dikawiti karo, karo lakon, karo amal, karo amal. Artinya piye, iki ngomong tukon pitukon. We ngedol ngamalem nang Allah, dituku nang Allah. Lah dituku iku yuk karek gede cilik sing dituku jah, larang gak iku. Wesh. Gusti Allah iki nuku ngamal kula panjenengan dituku karo ganjaran. Itu. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum bi annalahumul jannah. Gusti Allah iki nuku awak kula panjenengan ngamal kula panjenengan dituku kawan surgane Allah. Lah saiki nek iku akan jual beli sing didol karo regane kudu imbang. Ben iso larang kuwi kaya kuwi. Nek iku kudu imbang, kowe nek butuh rego sing larang, oleh akeh duwe sing mbok dol ya kudu sing akeh. Dodol plastik mok sak sak. Kepengin duit 10 juta, bento wae. Ora imbang. Sing mbok dol karo sing arep-arepem ra imbang. Wasalisa utekabing telu
Iku dzikru kasrati ni'matillah, eling-eling akeh nikmate Allah alaika ing atase sira. Fi amri dinika perkara kumu sira wa dunyaka dunyo sira. Fil haling dalem sanalika min anwa'il imdad sing berwarnaning peparing wal autof peparing kang lembut. Min ghairi istihqaqin sing tanpa ngaki au su'alin utun jalu. Nomor telu sing dadi nyebabi saged arep-arep. Niku eling dateng akeh nikmat sing duwehno kula panjenengan. Ya urusan donya, urusan agama, iku banget akeh nikmate. Mergo Gusti Allah kaya nikmat siji, iku mesti ana rentetane. Nikmat langsunge kuwi enek, blanjure kuwi enek. Gusti Allah kaya nikmat kuwi mobil, ya mesti arep diweki nikmat rupa dhuwit sing kanggo tuku bensin wis mesti. Mosok tuku mobil rasa bensin iki? Nek diweki mobil mesti ditukok bensin wae pangeran. Mula ora usah mikir boros. Ya kowe pedagang cilikan berarti. Kok mikir borose mobil. Boros sak pira mobil, mbok bekino kene urung bek urung tek lho sethuk pom neh. Sing bermasalah kan gak pom itu, duitmu. Lah dhuwitmu ora usah mbok mamangi, kowe nduwe mobil sing boros, ya duwe rezeki sing rodok boros. Kowe duwe rezeki kulkas, ya mesti mbok apa-apa ya mlebu kulkas. Ra ketang-ketang pir setengah bosok. Iku iso mlebu kulkas, ya dilalah duwe listrik sing iso kanggo ngademno kuwi dicopno kenek. Ora mungkin ana kulkas kok gak ono isine, ora mungkin. Saya kok anak buka kulkas kok ora ana empok genjole. Ora enak. Dijam ta titeni. Kuwe duwe rezeki bojo, mesti rezeki dhuwit sing kanggo ngingoni bojo. Mbok kanggo kuwe mbok lewat bojo mentok, kuwe ora tau diliwati. Tapi selesai, wis selesai. Kok wedi kok tak ingoni apa le, rumah sam. Gusti Allah rezeki bojo itu mesti rezeki yang ada urusan dengan bojo mesti dikai bojo makan itu lho itu rezeki ini bojo kok itu ayu ya mesti pedaam ya udah sing untuk kelas bojo mangka udah aja cukup talek deploan beras. Kowe gawe omah tetep arep diseni pangeran. Gusti Allah ku rezekine apa nikmate mesti ana rentetane, mesti. Duwe anak ya mesti iso ngingone anak, nyekolahno anak, ya mesti iso. Pokoke kowe aja mamang wong sing ana Gusti Allah, rojakem gedhekno. Wis iku sarane rojak kuwi ngono kuwi. Peparing sing lembut nang kowe mesti dikai. Yo tanpa ngekaki kowe kok berhak menerima yo gak, yo tetep fadhil iku mau dununge. Terus kowe meromor kok iso mangan bendino yo. Terus Gusti Allah dosa nek iman kowe ngono. Ora. Kowe beda dong yo dosa Gusti Allah kaliren yo ora dosa. Tapi kok gak diweki ngono, kowe diweki wareg mbek pangeran. Yo fadhil. Ora perkara apa-apa. Kowe dadi sugih ya perkara fadhil. Kowe dadi sugih dewe waras ya perkara fadhil, gak perkara kowe berhak memang mendapatkan. Sebetulnya gak berhak mendapatkan. Ya dadi apa wae? Dadi apa wae? Dadi jabatan, banyak jabatan. Ya fadhil. Ora kok terus kowe saking apikmu mbek Gusti Allah hubunganmu kamu bangun dari muda toh dengan Allah yang sing ustaz gak tega mbek kowe sembarang ngono cah sakno nek sakno sifatnya Allah tapi ora perkara mbok sambung kuwi ora warabbi auta gabeng babat ku dzikru saati rahmatillah eling jembare kawelasane Allah wasabqi halan olendisi rahmah wudzubahu ing bentune Allah eling kuwi nek rahmate Allah disi sak disi bentune urung muring-muring kuwi sakno sik Gusti Allah iki saknone disi sak durunge muring muring
Neneng wong tua karo anake. Sakno neng disi timbang muringi. Dua mobil anyar dikoreti karo paku neng karo anake. Tapi dikaplok iku disi walase timbeno ya tenang nang yo ngono tok wae. Wong rahmate luwih dhisik timbang godhope. Iki nek mbok walik godhop dhisik timbang rahmat angel wawa-wawae. Dadi aning wong lanang karo wong wedok karo bojone kok gak gelem akur. Tukarane mendi nang grapik sedelok tukarne. Iku mega godhop buka sabakot rahmatuka. Welasem keri disik-disik ini juru kuno kuis godobem sih mangkelem disik non juru hati ketingem non juru hati kun disik terus buk karo rahmat rahmatem ya nempel sedela ucul ne remen sedela ucul ne wong juru sudah dikuasai karo muring-muring iya ini wasa buk dungani kaya ngopo kangelan wasa dek uang malaikat sing dungo wis ramanti pokoro sifat muka bile wis nang dhisik. Iku mbok gua ukuran apa ae padha. Wong nek medhit dhisik timbang lumane yo angel. Tapi nek iki luman dhisik medhite. Yo gampangan wong ya ape medhit ilang neh. Ilang ape medhit ape nampil sedelo coplok neh, balik sakno balik luman maneh. Wong pancen watak jerone kuwi. Iki ya wa rahmati wasi'at kullasyai rahmatku ndisiki kabeh suci-suci godhobe Allah kedisian rahmah apa disiksa sakno maksud nyiksa yen ya ora nemen-nemen to bapak ngaplok anake wong saknone nemen kok ngaploke ya mok alon-alon ngene wae pokok dhek kapok jajal musuh sing ngaplok ya teman nemen kok. Mula wong anu piring iku, wong ngomong wong anu ku nek dasare dasar welas, orang arah suwe. Iku mandi, orang arah neng terus dadi penyakit, iku dadi tombo. Tapi nek ngaploke dasar muring-muring, telung wulan wis loro. Wong nemen. Malah-malah pene balas dendam. Sing ngomong ya pembalasan lebih kejam dari perbuatan. Oh. Koyo kaya Israel wae. Wa ana usni Allah iku Ar-Rahman dat kang welas asih ing dalem donya akhirat, wa rahim nan akhirat poko. Al-Ghani kang sugih, Al-Karim kang loman, Ar-Rauf kang welas bi ibadih kelan kaulane Allah al-mukminin kang mukmin. Elingo Gusti Allah ku duwe welas asih, sugih, loman, saakenan karo kaulane sing mukmin. Wis kuwi dalane kuwi sik diarep-arep nang Allah. Tanpa ngono kuwi ora iso arep-arep. Wa idza wadzabta nalikane netepi sira ala hadzaini nauaini ngatasi kelawerna loro minal adzkar sing zikir afdho. Mongko nekaaken apa ikilah Allah afdho nekaake Allah bika klan sira ila istisyaril khauf. Maring ngrasa-ngrasa wedi waraja lan arep-arep pikuli hal klan sakabehane tingkah. Qala rahimallahu taala wa nafa'ana bihi. Wallahu ta'ala Allah waliyu taufiq udat kang wasani pitulung bimani. Klan kanugrahane Allah wa fadlih lan tegese kanugrahane Allah. Faslun fa'alika ayyuha raja. Wallahu Maulaya salli wa sallim daiman abada اللهم صل على سيدنا محمد والحمد رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وسلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا جميع الحاجات
wa tudahhiru nabiyya jami'a sayyi'ati wa tarfa'u nabiyya indaka 'ala darajat wa sallallahu 'ala sayyidina al-khair wa ya'tal man rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana inna sayyidina muhammadin anta rabbuna wa nahnu 'abiduka la nuqsi sana'an 'alayka kama asnaita 'ala Allahumma ij'al hadzal jam'a jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarraqan nas'aluka ya Allah rahmatan minka tahdi biha qulubana wa tuzakki biha amalana wa tadhakkaru bi lisanana wa tubayyidu biha wujuhana wa tusakhiru ja'asatana wa taqbalu biha ya Allah jami'a amalina wa tamhu 'anna biha ya Allah sayyi'atina hatta safaitana ya Allah min jami'il qudarat zahiran wa batinan bi rahmatik hatta safaitana ya Allah ma'al ma'a ibadikal mustafain bi rahmatik ya Allah hasuna ulaika rafiqu dhalika al fadl min Allah azima Allahumma ij'al du'ana wa iradatana qudratan mu'allaqatan minka wa tasir mutajilan wa tasir an bi sirriyati wal alaniyati zahiran wa batinan fi din wa dunya wa sallallahu ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin bi sirril fatihah